sing sowan nyai
Apa iki Mas? Bigi serompet sampai dana dini Mas. Mas, aku. Sing sowan Pak aku bakal sowan mrene kae nyuwun ijine pangestu kae hebat teman yang tidak bersangkutan mohon untuk turun Mas dari panggungnya ambles nih turun pangestu Mas rasa panggungnya jebol Mas panggungnya ambles Mas
ndukur panggung tolong kesadarane Mas yo. Panggung kate jebol. Sing kudu kru sampean mudhun. Acara ini dilanjut apa mboten? Lanjut nggih. Nggih. Sampeyan mudhun sing durung duduk krune ya. Nggih Mas, nyuwun Mas nggih sampai mudhun Mas. Panggungnya breset Mas. Mas nggih, Mas dimohon Mas, kesakane nggih Mas. Panggungnya niki pun blesek Mas. Nggih sepunten ing kadang nggih, sabar nggih. Madhap nggih. Lanjut.
As ayo Pacak begitu. Asik masih bergoyang bersama Cak Begidang. Asik. Ayo bagus. Sing hati-hati mas. Chandra Wijaya. Bakal berpacak Begidang Yu Chandra Wijaya sama dibayangkan denek kemudian kita Bapak Didi denek Mas Alvin Surya.